Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Fuska Ferdinand Mandani saking kelas 4 MIPA 4 badhe maosaken geguritan. Mbarep dening Fuska Ferdinand Ramadhani. Mbarep, anak mbarep. Mbarep iku kebahagiaan kesiji wong tua. Dadi mbarep ora gampang, tanggung jawab gede, pangarep-arepan wong tua. Diwajibake mikir dewasa, kudu mandiri dadi patuladane adi, biasa ngalah lan ngelindungi, keloro salah mbarep sing ngalah, wedi ora bisa dadi apa-apa sing dikarepake wong tua, mikirake cara gawe seneng adine. Dadi mbarep ora gampang, tapi kudu tetep semangat, lewih kuat lan lewih pangarten. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.